Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, para alim, para ulama, sedaya, para kiai, para ibu nyai ingkang selalu kita hormati, kita muliakan, dan selalu dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Lurah Kelurahan Sekardangan, masyarakat Indonesia adalah Kecamatan. Maka seyoginya kita mendalami ilmu agama dengan mendengarkan siraman rohani berikut ini yang akan disampaikan oleh Dr. Rizky Haji Imam Hambali dari Surabaya. Syuting niki mengke ben masyarakat liyane ngerti. Masjid Baitus Salam. Para sesepuh bini sepuh yang selalu kita hormati, kita muliakan, khususnya Bapak Ketua Takmir Masjid Baitus Salam Sekardangan, Kecamatan Sidoarjo Kota, Jawa Timur. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah rahimakumullah, mugi-mugi ngaji niki mangke dipun barokah ya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, mugi-mugi kula jenengan urip diparingi ati sing ayem. Nggih. Wong urip niku sing penting ayem atine, pokoke sugih. Daripada melarat gak ayem atine, lebih baik sugih pokoke ayem. Alhamdulillah. Soale saniki akeh wong sugih gak ayem niku. Sampeyan rungokno berita Jakarta. Sugih-sugih kecekel KPK. Nak mboten ayem man di penjara. Kan mboten nate krungu ana wong melarat kecekel KPK. Masa ana bakul bakso kecekel KPK. Apane sing di KPK? Masa pentol ngene kena KPK. Makane muga-muga jamaah Baitus Salam nggih. Baitus Salam niki muga-muga nggawa selamat dunya, selamat akhirat. Para hadirin, Kanjeng Nabi niku gadah sahabat. Namine Sofyan As-Sauri. Sofyan niki sahabate Kanjeng Nabi sing paling ganteng. Padahal wong Arab niku pun ganteng. Nah Sofyan niku sing paling ganteng. Mek Mahabharata adoh Bu. Cek ganteng Sofyan. Ganteng Sofyan. Cuma melarat. Nah ana wong ganteng tapi melarat. Ini lumayan, kan cek ganteng.
daripada melarat elek. Ini ganteng tapi melarat. Suatu saat matur kali Kanjeng Nabi, ya Rasul, kula niki kepengin kaya kanca-kanca ngoten Kanjeng Nabi, supaya iso tuku kendaraan, iso ndandani omah. Kula niki pun pirang-pirang tahun melarat mawon. Jare Kanjeng Nabi, Sofyan, nggih, awakmu kowe nak ngono ae. Aja sugih-sugih. Engko nak sugih malah gak nate nyang masjid awakmu. Kadang-kadang enten lho, wong niku zamane melarat nyang masjid. Begitu sugih pelas. Mboten teng masjid. Mbok sapa ndi? Masyaallah, enten niku. Muga-muga wonge gak teko iki. Lah. Makane jare Kanjeng Nabi, wis ngono ae Sofyan, aja sugih-sugih. Mboten Kanjeng Nabi kula nggih kepengin sugih. Oh ya wis, nak awakmu kepengin sugih mulya. Di rumahmu itu ada apa? Bawa sini. Sofyan iki nggih tolak-tolak wong melarat kok mulih. Adik mengambil sesuatu di rumah. Tapi berhubung sing ngengken Kanjeng Nabi nggih mantuk. Dugi griya takon sing wedok. Dik, sampean duwe apa? Jare sing wedok, sampean niku lali bae Mas, nak melarat. Wong melarat kok takon duwe apa? Ya duwe gusi iki. Mosok dik gak duwe apa-apa belas. Ana iku lento yang buri iku. Lho iki sing takon Kanjeng Nabi. Akhirnya sing wedok niku meneng. Mergo Kanjeng Nabi sing ngengken. Terus mikir, akhirnya ketemu. Nggih Mas, gadah. Apa Dik? Gombal. Gombal tengik niki lho Mas. Jadi Sofyan As-Sauri niku tiap tilem kali sing wedok lemeke niku gombal. Mboten dipan spring bed ngoten, mboten, gombal tengik nih. Tengik mergo kena keringet. Jare Sofyan ya wis iku lempiten. Akhirnya dilempit terus digawa teng masjid. Nggih kaya ngeten iki, pas pengajian ngeten iki Kanjeng Nabi niku. Lah Sofyan niki mara nggawa gombal. Mantun pengajian Kanjeng Nabi mengumumkan pengumuman setelah pengajian sahabat jangan pulang. Mau weneng kabeh ana apa? Mosok diwedus-dusan. Mboten. Ternyata Rasulullah nyeluk Sofyan niku. Sofyan, nggih. Nggawa apa awakmu? Nggih Kanjeng Nabi gadah. Apa kok gombalimu kiyo? Ya wis gawa rene. Subhanallah. Gombal tengik nih dicekel Kanjeng Nabi, cek terus diangkat ngeten. Dilelang, Mbak. Lah lelang niku biasanya kan sepeda motor, mobil, ngoten. Mas dilelang ngoten niki mboten niki gombal. Gombal tengik niku. Sinten sing purun numbas gombal niki? Saya jual 1 juta. Sak masjid angkat tangan kabeh. Jare Kanjeng Nabi, lho, gelem kabeh wong-wong. Apa karo nek iki gombal? Terus diomongne kali Kanjeng Nabi, ngapunten nggih, ini gombal lho ini, tengik bisa. Siapa yang mau 10 juta, sing ngacung separuh. Sing ngacung nih, separuh gak ngacung. Lah sing gak ngacung niku yo gremeng. Terus tinggi opo gombal 10 juta cek larang. Lah gombal iku nak diperes terus diombekno wong meteng langsung keguguran nih. Saking tengi.
Lho, ngoten niku sing ngacung separuh. 10 juta cara sakniki lah. Dhisik dirham ngoten. Matur-matur diundakno kali Kanjeng Nabi lelang niki. Nggih lelang gombal niki. Niki tak dol 20 juta. Sing ngacung 10 wong. Oh, cek akeh. Diundakne melih. Wis 40 juta. Sing ngacung wong 3. Lho, cek ono ae. Akhirnya dipolno. Wis tekad-tekatan nggih. Siapa yang mau 50 juta gak ono sing ngacung belas. Meneng kabeh. Kelarangan dong gombal tengi 50 juta. Ngoten niku sahabat yang gremeng asline nih. Lah terus tinggi opo? Masya Allah larang rek. Berhubung boten enten sing ngacung. Akhirnya sing ngacung niku sahabat Utsman bin Affan. Utsman bin Affan niku nek cara sakniki ngoten pengusaha. Sayyidina Utsman bin Affan diangkat kali Kanjeng Nabi. Sinten sing purun? Utsman ngacung. Ijenan wong 50 juta. Kula Kanjeng Nabi purun. Hah? Utsman. Nggih. Iki gombal iki. Lho. Nggih ngertos sinten sing ngomong ote-ote. Nggih ngertos niku gombal. Wani awakmu 50 juta. Wantun. Lah kok wani? Ingkang kula tumbas niku senes gombali. Ingkang nggarai larang gombal niku mergo dicekel panjenengan niku. Barang pokok kecekel jenengan mesti barokah. Subhanallah. Sakmono barokahe kan. Coba gombal niku kula sing ngangkat. Mutah kabeh sampeyan. Subhanallah. Wah. Makane jenengan nggih ngenekne mulutan Maulid Nabi saestu aja wedi melarat. Termasuk khitanan masal. Lari pinten, Pak? 21 anak. Sakniki niku golek arek sunat niku yo angel ya, Pak. Engke wong kena kabeh niku. Loro wedok kabeh. Lha kan angel golek wong sunat iki. Selikur niku pun kathah niku. Ate gak oleh lho sunat terus dibaleni kan mboten angkat. Niki ngapunten, Mbak, namung asal 5. Ya sing tuwek-tuweke melok sunat maneh. Lah. Ya buyar. Subhanallah. Sampean pun angsal selikur arek niku pun jos niku pun. Temenan panitia pun sukses niku. Lan jenengan sing bantu khitanan masal, bantu pengajian ngeten niki. Aja wedi melarat sampean. Apapun yang dihubungkan kepada Kanjeng Nabi mesti barokah. Pokoke ikhlas. Panjenengan sing rada angel niku ikhlas niku. Wong nrimo jajan nek kadang-kadang ana sing delok sebelah dianggap gak padha. Enten lho jamaah ngoten niku enten. Padahal gak melok urunan padahal. Lah. Kober nglirik wae sebelah. Wong gak melok urunan, wong karek ngemplok ae. Enten. Wong medhit niku biasane nek dijak rapat usul tok biasane. Tapi gak nyumbang. Nggih napa mboten? Lah gak percaya. Sekardangan dilawan. Nggih. Bagaimana Pak? Apa ini diteruskan Maulid Nabi ini? Setuju. Wah, sing setuju niku sing medhit niku. Ini setahun sekali Pak, gimana? Harus meriah. Kita undang TV 9. Wah. Dananya Pak, lah iku sing gak ono. Lah. Niki bahasa Arabe al-gedabrus. Muga-muga wonge gak teko muga. Iki nek wonge teko ya meco ucu iki. Jarene sing medhit kiai gendeng ngono.
Gendenge larise gak karuan are. Apa meneh waras. Jarang lho enten kiai mentolo muni ngeten iki jarang. Lho temenan. Kula niku nak bakas wong medhit wis tak dietno ae. Sebab kula gak kenal wong. Mari ngaji tak tinggal mulih. Pak mecucu gak ngurus. Mumpung diundang. Soale ngapunten nggih, wong Islam niku penyakite nggih niku diantaranya sugih tapi medhit. Lho nak melarat medhit gak apa-apa melarat. Nyumbang apa? Ya nyumbang entekno jajan niku tok. Pancene gak duwe. Lah nak sing sugih melok ngentekno tapi gak nyumbang. Lah usah-usul tok. Makane wong Islam niku ngapunten nggih, nak bangun masjid, nak mboten cepet dadi. Bangun madrasah mangkrak. Ya apa gak mangkrak? Wong panitia ngejak ndonga tok gak urunan. Monggo para sederek sami-sami berdoa, mugi-mugi masjid niki enggal dados Al-Fatihah. Jare malaikat tukono semen. Pateka tok. Ya kapan dadi? Ngeten iki sing medhit mecoco. Mboten napa-napa. Nggih iki dianggep mawon vitamin ngoten. Soale wong niku kadang-kadang wedi melarat mergo nyumbang masjid, nyumbang pengajian, nyumbang khitanan masal, padahal mboten melarat ini. Napa melih sing dikaitkan kalih Kanjeng Nabi. Wong gombale payu 50 juta. Nah iku mergo disangkut nih kalih Kanjeng Nabi. Akhire gombal niku payu 50 juta. Jarine Kanjeng Nabi, Utsman nggih mulya, dhuwitmu jipuen. Sayyidina Utsman mantuk, balik nggo dhuwit 50 juta. Cara sakniki. Masa mbok teng ngarepe Kanjeng Nabi ditakoni. Wis nggo dhuwit sampun. Gorene nggih. Dhuwit 50 juta niku disukaaken Sayyidina Utsman. Terus Kanjeng Nabi disukaaken Kanjeng Nabi, terus Kanjeng Nabi ngelungno gombal. Nggih ta? Dhuwit 50 juta karo Utsman bin Affan diterima Kanjeng Nabi, terus gombale disukaaken Utsman bin Affan. Nah, pas Sayyidina Utsman mengelungkan gombal niku, apa mengelungkan? Mengewehkan nih lho. Waktu Kanjeng Nabi memberikan gombal, Kanjeng Nabi niku mbek dawuh, Utsman, nggih, besok awakmu mlebu swarga ya numpak gombal iki. Sahabat sak masjid niku tolat. Ya opo carane mlebu? Numpak gombal. Mosok kaya film Aladin ngono. Ditumpaki mawabur. Sak sekardangan ya mukok kabeh. Tuwengian. Tapi wong sing dawuh Kanjeng Nabi gak mungkin bleset. Mungkin nak kira-kira waktune nututi kula critakne sampai Utsman mlebu swarga numpak gombal niku wae. Nak nututi lho nggih. Nak mboten nututi ya diundang malih. Akhire Sayyidina Utsman niku mantuk nggawa gombal. Lah dhuwit 50 juta niki dicekel Kanjeng Nabi. Mantun ngoten. Sofyan As-Saurin ditimbali. Sofyan Reneo, nggih. Alhamdulillah gombalmu payu 50 juta. Nggih, wong jenengan sing nglelang. Ana kula sing ngangkat ya mulih kabeh. Sofyan 50 juta iki aja mbok entekno kabeh. Terus pundi Kanjeng Nabi? Sing 20 juta iki dingge tuku sembako mbek dandane omahmu. Lah sing 20 juta
iki dingge usaha modal dagang. Subhanallah. Jadi Kanjeng Nabi niku paling seneng duwe umat niku seneng nyambut gawe. Niki sampeyan eling-eling niki ilmu niki. Dadi mboten seneng Kanjeng Nabi duwe sahabat wiritan tok terus gak kerja belas ngoten. Mangan opo terus? Bojone sampe sumpek. Mas, gak budal yang pasar toh. Subhanallah, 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 subhanallah. Lha iki gak ono duwe iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jarene sing wedok terusno. Mari ngono tak bothokno tasbih kok. Tasbih dibothok rasane kaya opo. Dadi wong Islam niku sing bener, Pak. Wayahe nyambut gawe ya nyambut gawe, wayahe wiritan ya wiritan, wayahe sembayang ya sembayang. Kan kathah sing pun haji nih, sampeyan tingali Mekah Madinah. Sampeyan tingali Mekah nih, nopo Mekah niku padahal watu tok kok iso sugih kaya ngoten wong-wong iki. Mekah Madinah mergo ngerti aturan. Adzan toko tutup plek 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 plek. Siji Sidoarjo iki. Krungu adzan malah muring-muring. Wah, jarene sing duwe toko, jam piro kesusu arek-arek. Sing adzan tambah disenen. Masya Allah. Napa Mekah Madinah niku kok iso sugih-sugih masyarakate niku lho. Mergo menghormati Gusti Allah. Wayahe salat, salat kok apik. Sing mboten salat nggih pulisine niku njaga. Engko mari salat pulisine sing salat, sing toko buka maneh. Nak ngoten nggih. Masya Allah. Dadi Kanjeng Nabi niku nggih ngoten niku. Wayahe salat, salat. Nyambut gawe, nyambut gawe. Kok terus wiritan. Sampeyan nggih ngoten, Bu. Masya wanita sholihah niku ya aja kebacut. Enten lho, wanita terlalu sholihah. Terlalu niku ya elek wong terlalu. Turu jilbaban lho. Ngoten niku kan ya bingung sing lanang. Lho kupinge ndi arek iki? Lah wong jilbaban dicokot tibake jempolane lah. Ya gak ngono yuyu. Wayahe turu ku ya dasteran pengumuman. Aja jilbaban. Astagfirullah. Masya sholihah iki ya gak ngono. Masya wong wedok sing ngaji ya gak oleh. Wayahe turu ngaji. Jare sing lanang wis jam 12 rek. Didelok nyang kamar iki ngaji. Bu, gak turu to? A'udzu billahi. Jare sing lanang acur. Lah kok wae. Ya gak ngono. Subhanallah. Jadi Kanjeng Nabi niku seneng duwe sahabat sing gelem nyambut gawe. Makane wau putrane jenengan melok didongaaken nggih. Muga-muga sing gurung nyambut gawe angsal pekerjaan sing barokah. Sing pun kerja muga-muga nggih pekerjaane tambah barokah. Ngoten. Penting nyambut gawe niku penting. Akhire Sayyidina Sofyan As-Sauri niku dagang. Lah dhuwit sing dingge dagang niku sing dicekel Kanjeng Nabi niku. Subhanallah, langsung Pak del. Cowopet sugih. Sampai nyalip sahabat liya-liyane. Loh,
Sampai Sayyidina Utsman bin Affan sing awale dhuwit teko Sayyidina Utsman disalib kali Sofyan As-Tsauri. Sofyan nih nyalip Sayyidina Utsman. Cuma enten sayangi Sofyan As-Tsauri niki mbasa pun sauke. Awake niku kuru. Awake niku terus matane rembes. Pancene wong urip niki mboten enten sing sempurna. Sauke tapi matane rembes. Awake kuru. Akhire pas ngaji niku Kanjeng Nabi niku mboten mentolo ndelok Sofyan As-Tsauri. Sofyan, nggih, mari ngaji aja mulih. Nggih. Kuwabe pengajian buyar. Sofyan niki ditakoni. Sofyan, awakmu wis tak omongi enak melarat dhisik. Lemu awakmu. Lah iki sugih kok malah kuru. Rembes pisan. Lah opo awak kedonyan bae? Jawabe niku mboten Kanjeng Nabi. Saya ini tidak kedonyan. Bahkan saya ini tidak mikir donya. Loh, lah kok kuru? Mangan mboten enak Kanjeng Nabi. Lah kok rembes? Angel tilem kula niku. Lho. Lah terus apa sing mbok pikir iku apa? Akhire Sofyan As-Tsauri niku ngaku, ngapunten Kanjeng Nabi, saya ini terus terang memang pikiran. Yang saya pikirkan itu kalau sekarang saya sholat bisa bersama Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jadi imam, saya makmum. Kanjeng Nabi perang, saya yang bawakan pedangnya Kanjeng Nabi. Pertanyaane Kanjeng Nabi, besok kula teng swarga, jenengan teng swarga. Swargane kan siji Kanjeng Nabi. Lah kula niki mboten iso ketemu jenengan. Niku sing kula susah. Sakniki kumpul mosok teng akhirat mboten saged panggih jenengan Kanjeng Nabi. Subhanallah, dirangkul akhirnya Sofyan As-Tsauri nih kali Kanjeng Nabi. Sofyan, aku njaluk sepuro. Tak pikir awakmu kedunyan. Ternyata sing mbok pikir gak padha mbek pikir aku. Nggih Kanjeng Nabi, kula wedi pisah kali jenengan niku wedi. Ngene Sofyan, man ahya sunnati faqad ahabbani. Sopo sing gelem memakmurkan sunnahku berarti wong iku cinta karo aku. Sing gelem ngenekno pengajian, syiar agama, ngeramut masjid, ngeramut yayasan Islam, berarti wong iku mensyiarkan sunnahku, yaiku cinta marang aku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Berarti nek enek wong cinta nyang aku, jaminane besok nyang swarga jejer karo aku. Alhamdulillah. Muga-muga panjenengan sedaya niki termasuk sing cinta Kanjeng Nabi, termasuk wong sing senantiasa mengikuti sunnah-sunnahnya Kanjeng Nabi. Muga-muga nggih selamat dunya akhirat. Nah, sakniki dereng wayahe mari. Niki disoting ngeten niki sak jam. Lho nggih enten peraturane, durasi jenenge. Durasi. Terus ceritane dos pundi Sayyidina Utsman bin Affan mlebu swarga numpak gombal. Nah, ngeten. Niki nganggo ilmu niki ya. Nalika Kanjeng Nabi niku tesih sugeng Al-Qur'an. Niku kan mboten dibukukan. Al-Qur'an niku ditumpuk teng gudang. Al-Qur'an niku sak sampune Kanjeng Nabi sedo, khalifah pertama Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar. Nah, namine Sayyidina Umar bin Khattab niku usul.
Saya mau usul sang khalifah. Oh nggih Umar, usul nopo? Ini menurut pendapat saya. Niki Umar turunan Madura. Menurut saya ini Al-Quran harus dibukukan. Loh, kok ngono? Loh, sebab yang menghafal Al-Quran ini banyak ikut perang terus akhirnya mati syahid. Nanti kalau Al-Quran gak dibukukan, anak cucu dah bisa baca. Loh, pertama kali Sayyidina Abu Bakar niku jawab nggih kaya wong-wong ngoten niku. Gak boleh Sayyidina Umar karena itu bid'ah. Loh, padha karo wong-wong sing ngono-ngono iku. Bid'ah itu Rasulullah tidak pernah menyuruh Al-Quran dibukukan. Gak boleh itu. Jarene Umar itu bid'ah tapi bid'ah hasanah. Nah, apa-apa. Yang gak boleh itu bid'ah dolan. Nah, akhirnya Abu Bakar mikir, iya, iki nak sampai sing hafal Quran mati kabeh, besok yo opo anak putu membaca kitab suci, disetujui. Ya sudah, Sayyidina Umar, saya pikir kok bagus. Ya bagus lah. Bagaimana tidak bagus? Pokoknya dibukukan nih, biar nanti anak cucu bisa baca. Dibukukan pertama kali Quran ditulis kali Zaid niku boten enten titike, Pak. Boten enten harokate. Quran niku namung melungker-melungker. Umpama diwaca wong sekardangan, yakin salah tok isi. Oh, gak ana titike, gak ana harokate. Bismillah itu mesti dibaca bismillahirrahmanirrahim. Wis jelas salah. Lho niki Quran sing asli. Akhirnya tapi dibukukan. Begitu jatuh Khalifah Umar bin Khattab. Nah, niki ambek ngaji. Ben rodok paham lah wong Islam niki kan gak gampang ngelokno kancane ngoten lho. Zaman Rasulullah ngapunten nggih. Salat raweh Kanjeng Nabi niku salat raweh teng masjid niku namung 3 bengi tok, Pak. Mboten kaya wong sakniki 1 bulan suntuk di masjid. Loh, nak sampean persis Kanjeng Nabi, mestine ya kudu 3 bengi tok. Wani sampean pidato. Saudara-saudara, tarawih di masjid 1 bulan itu bid'ah, saudara-saudara. Wani sampean. Gak wani. Lah kok ngelokno bid'ah liyane lho. Kanjeng Nabi lho 3 bengi tok. Nah mulai kapan ada tarawih 1 malam di masjid? Dan itu dilakukan tidak berjamaah, dewe-dewe. Begitu Rasulullah meninggal, Abu Bakar pancet sholat tarawih sendiri-sendiri di masjid. Tapi 1 bulan, tapi nggak jamaah. Nah setelah Abu Bakar sedo, lah Umar bin Khattab niku sing pertama mengadakan tarawih berjamaah. Begitu banyak yang tarawih sendiri-sendiri, langsung pidato Umar. Saudara-saudara, ini saya lihat tidak enak menurut pandangan mata. Wong 1 masjid kok sholat dewe-dewe, itu gak seragam sampian. Mulai sekarang tarawih bersama-sama. Loh, bid'ah niki. Mboten enten mulai Rasulullah ngongkon tarawih jamaah. Lho apa sing ngomong tukang bid'ah iku kok ya melok tarawih jamaah. Ayo kon. Lho iki ngaji, gak ngelokno sapa-sapa, ben tambah cerdas utek kene. Cok gampang ngelokno wong. Jadi jamaah tarawih itu mulainya Sayyidina Umar bin Khattab. Akhirnya berjamaah, tapi jumlahnya tetap patang salam, 8 rakaat, 3 witir. Setelah Umar bin Khattab meninggal, mulai perubahan besar-besaran itu ya zamannya Utsman bin Affan. Yang pertama dirubah itu adzan Jumat. Jumat itu Rasulullah 1 kali, Pak. Abu Bakar 1 kali. Mulai Utsman
Sampai sekarang Mekah Medina itu Jumatan adzan ping pindho. Yo gak ono sing protes ya. Bermuatan mana Allah. Niku mulai Utsman bin Affan sampai sak niki. Lah sing adzan siji-siji niku bener nggih ya. Wong Kanjeng Nabi ya sepisan. Sing loro ya bener wong iku Utsman bin Affan wong ku khalifah. Sing salah iku sing adzan tok gak nate Jumatan. Lah iku sing salah. Masjid ana beduke mbek gak ana beduke. Niku bener kabeh, Pak. Sing penting ana masjide. Saiki sampean duwe beduk terus gak ana masjide. Terus ya opo? Wong tawa kok sajadah. Pundi Pak masjid e? Mboten enten. Nggih beduk niki tok. Akhire sing nggo sajadah goleki tabu beduk. Mriki Pak, bathuke kula tutuke. Lho, maksud kula ngaji ngeten niki kan didelok wong masyarakat kabeh niki. Mboten sampean tok niki wong niki TV 9 mengke disiarno. Maksudku wong Islam niku ojo kesusu nyalano liyane. Ngoten lho. Ojo kesusu. Kabeh niku duwe dasar gak ngawur. Nah, perubahan kedua niki sing kaji-kaji terutama bapak-bapak, nah ibu-ibu mboten semerap. Kanjeng Nabi niku nak ngimami salat teng raudhah. Enten mihrab bunder. Oh niki mihrab ketutupan niki. Mihrab niku jenenge mihrab Nabi. Sebab Kanjeng Nabi ngimami teng mriku. Abu Bakar ki teng mriku, Umar ki teng mriku. Lah mulai Utsman bin Affan dijokno nyang ngarepe niku. Makane mihrab disebut mihrab Utsmani. Makane kadang-kadang ana wong kaji gak melok manasik. Cerewet to nyang kamar ambek koncone. Sopo sing ngomong raudhah iku padet. Aku mlebu raudhah sepi. Lha sampean teng pundi? Teng burine imam iku. Ya iya nak burine imam sing saiki ya sepi wong iku dudu raudhah. Lho ngeten iki lho Pak. Tapi bangga iki ngeten. Koclok tapi bangga. Raudhah iku ya teng pengimamane Kanjeng Nabi, tutup pengimamane Utsman bin Affan. Senes perubahan niku. Terus perubahan ketiga Al-Qur'an yang tadinya mulai Rasulullah, Abu Bakar, Umar niku gak ono titik, gak ono harokat. Mulai Sayyidina Utsman bin Affan diwehi titik. Nak ba iku titik siji yang isor, tak iku titik loro nyang dhuwur, tak itu titik telu nyang dhuwur, dan seterusnya. Harokat, fathah, kasrah, dhamma itu mulai Utsman bin Affan. Ngoten lho Pak. Makane Masya Allah kula niku kadang-kadang sedih krungu wong Islam lok-lokan. Mergo ngaji iki gurung tutup. Ngaji gurung tutup wis pidato saudara-saudara. Itu neraka saudara. Lho. Ngaji entuk 2 minggu sak RT dilebokne neraka kabeh. Sampai cari tanggane. Lho dadi panitia saiki. Panitia neraka. Astagfirullah. Beda itu boleh pengumuman. Beda itu boleh. Sampean sing hobi kathok cingkrang terusno. Bener niku wong kathoke dhewe. Kathok cingkrang niku bener niku. Wong kathok-kathoke dhewe. Lah sing gak cingkrang aja dilokno wong tuku-tuku dhewe. Sing salah iku sing gak kathokan. Lah dadi opo? Gak usah menilai sholatnya orang lain. Asa ayyakunu khairam minhum. Dihina yang dicela itu lebih baik daripada Quran nih. Duduk Kementerian Agama loh nih. Quran nih. Masya Allah. Nggih. Akhirnya zamane Sayyidina Utsman bin Affan.
Kan Quran iki wis dadi koyo sing sampean waca niku, ana harokat, ana titik. Pas Sayyidina Utsman maca Quran niku, Pak. Moro-moro dibeleh wong teko mburi. Rek ngeten. Quran niku dirangkul tek ngeten, penuh darahnya Sayyidina Utsman. Akhirnya Sayyidina Utsman mati. Sedo matinya itu sedang baca Quran, dan pada saat baca Quran itu leme ya gombale Sofyan As-Sauri itu leme sing dingi ngaji lho tek ngeten iki lho, berarti mati syahid di atas gombal tengik mau. Makanya Kanjeng Nabi dawuh bener, besok awakmu mlebu swarga numpak gombal. Berhubung Utsman niki pun sedo, ceramah ya wis. Nah wis mati ya apa? Wong wis mati. Monggo sareng-sareng a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami. Ampunilah dosanya kedua orang tua kami. Ya Allah, bimbinglah kami semuanya menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah, anak-anak kami semoga dibimbing ya Allah menjadi anak yang solihin, solihat, manfaat, barokah ya Allah. Ya Allah ya Rabb, jadikanlah negeri kami Indonesia baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya pemirsa, sekarang saya sudah bersama panitia